Sesok wis teko maneh. Mbak sepur. Loro yang. Ben wis ana sepur ya. Yang berarti loro. Terus sing rumat nae. Tak jak murah aku ah. Wong di Jakarta. Iya lagi teko kono. Bareng ono mergawene. Aku balik ya. Mbak sepur. Arek di golek nang jaman kerong patek mati dalan yo. Heeh. Iku tengno iku nang stasiun kota. Dadak jurusane Jogja. Terus gak teko ngkon. Lha pas maune cara mono ape numpak parake. Bose ora ro yo tak bakan. Parake ape mulai ngalon nang ngidul sik padane. Awan. Sego. Iya, sentek, cepet. Wong ado sego diderno kok. Padha karo tempe lele. Budale sore yo. Sik waktune sithik ndek yaene waktune anten sedina. Nek dipangan dhewe. Nek diderno yo. Ate ngene nang ta. Ora paham. Heh. Ora rantek wan-wan. Kan sawet nang pecincakno dhewe lho. Iki nang kali. Oh, ngono jarene. Apa kesel gedek lah aku dicek kayu sawet sampe mbok jano dhewe aku ngono. Kae nek bar sambat. Lah iya empat jarene muni ngono. Ora bener kok. Trae dene kon nek udan tak rene. Nek udan gender. Ketok to nek? Ya peteng e. Yo ngene iki dulur ngendino aku ora penting. Rana wis padang iki mang nah. Wis ya opo. Aku pun ala kudu yo. Ya anu yo. Materi kayu. Aku malah adang le anu kudu kayu tak kudu panang tahu. Dadaku kok dibuka kan. Dibuka lho para. Dibuka. Itu panon diblek. Ngene. Tutup e. Anu umpak umpak ene iki, iki umpak ene. Numpak dandang. Numpak terus kelem. Maksude iku pengen didekek kene. Iya, dene nek ngarani numpak. Diteri kayu. Yo teri ora, ya trai iki mang golak. Digoleki mang dicelak-celuk. Iya. Ndak. Kalau kowe mbayani lek. Kabeh tak pinambe. Kala. Boleh terus tapi nak ape mlebu lawang ditutup. Yo ngene iki dulu nek gawe tempe yo prosese suwe. Sabar, telaten, mau panas-panas, tak tiris no iki. Iku nek wis adem, dilageni. Sesuk, iku nek wis adem, dilageni dibungkus. Dari yang mana apa-apa? Gak apa-apa, nek ngedumi adem.